Cih. Bumber bum bum bum. Bombere udah lho. Udah mudun ya. Kayaknya kalau nyamber. Yo. Telepon. Siapa sih nyumet iki? Biasane. Kau harus. Kan nyumet ora pedean bocil-bocil iki. Hah? Ngene-ngene. Apa biasa? Anu lian. Tanting sik. Cul kabeh. Nah. Bos. Erik. Ji. Seto. Ayo. Mati oncare. Mati oncare. Dadakan ora. Bal tak gawe bocil ya. Bongko lho, Bro. Upete mat. Mosok iya. Iya mati. Sababat. Jenenge ku medhot cari mati. Murah kalau